Kan beras tukon, beras kondo Maret ki engko banyune sithik-sithik ngene wis nganu enggak. Aja mbok koyokno beras kene. Sabar. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang guys. Ngono iki masak geden guys dhisik iki. Kae do ngelapi piring karo sendok. Ki mang jipuk piring konggonku ki jumlahe 140, sendoke 150 guys. Sepil kan. Jadi lapi guys. Dhisik iki duwene piring cuma 140. Engko sing luwehane ben di kei piring kene guys. Kene kan yo enek ngono, tapi nek sendoke luweh-luweh kok 150. Ki mah tak gawakno sendok 150. Tapi nek piringe kuwi trimo 140. Jumlah iki cuma kuwi guys. Engko sing kurangane yo dikei piring kene. Nah, sing Bu RT wis masak sego. Ra urung kok karu ya enggak iki, Bang? Bong kok karu. Tapi nganu ben bener-bener karone mateng tenan. Dadi engko segane apik ngono lho. Kok kadang tengah kan isih ngentok mentah ngono kae ya, guys. Iki mang masake iki enek nek 12 kilo mbah 13 kilo guys iki. Sakmene kae. Sayure yo wis mateng kabeh. Garang asem wis mateng, asem-aseme yo wis siap. Engko terus karek nggawe es teh. Iki garang aseme, guys. Sane ndi lho? Sakae ning ngarep. Kae Pak Dino. Terus iki apa? Sing iwak sapi, asem-asem ampas iki tak saring sik. Kok karek nelon ini terus kayak kuwae ning ngono kae guys. Sing Pak Su wis ngusungi meja ngene Pak Rete. Memang anak-anak wis mulai terjun njupuk sate ning Ngawi. Jadi dhisik iki ning omah dhewe karo Pak Su karo Mbah Tomo karo emak-emak Bu RT, Mbah Tas, Mbak Yuli. Piye? Kaila Pak? Maksudnya piye ditelapaki? Anak dolanan banyu ya. Taplake ya tekok Bu RT kono Piye penak ngono engko cara mono langsung mutere langsung ngono ya. Ya wis, nggih. Dah, iki sing meja iki kei taplak engko ya. Sitok-tok. Tapi taplake nggih Mbak Lisi. Lho ning kono kabeh ha? Yo. Lho, lha piye? Mbok Mbak Lis ditanya melayakan aku goleki namaku ra nemokno. Lho, lah dek iso teko wae Mbak Lis lah apa? Lemari. Terus aku golek mumet nandi taplakku ilang. Lah piye engko? Lah piye ireng iki mejane? Lho ngutang meja sing ning ngarep kuwi digo Pak Surene. Alhamdulillah iso. Anu plastik-plastik. Pelanggaran ngono. Gawang iki kene. Apa taplak biasa ngono iki gak duwe enggak? Taplak ngono kuwi lho sing kok Pak Salim pepe mbok jupuk ndingi gak sida kae lho. Duwe. Gak sida mak nding. Gak. Lah piye tibake engko jipuk ngene Mbak Lis? Taplak RT kuwi. Iya Mbah, ireng lah Mbah. Iki kuah asem-aseme iki, guys. Terus iki teh wis siap kabeh iki ditutup iki teh. Iki apa? Glaline. Engko karek ngepruki es kristal, dipeseno es kristal engko sore karek jipuk. Nek es kristal iki jere kesane awet, ora gampang cair ngono, guys. Wis iki masak iki wis karek ngenteni sego iki mateng karek karo ngekapi es iki guys engko. Ngekapi es. Lho sapa sing gelem njupuk blewah iki ya nggen kepangan ngono. Sapa sing gelem njupuk blewah? Ya HP-mu nek mbok gowo ngono ya kuwi blewah nggen dijupuk wong nggen kepangan ngono ya. Blewah. Entuk nggo ana kuwi lho. Ben do digawe es sapa kono sing do gelem maning-maning gak kepangan ki. Kape ning ndi, Nduk? Derek Pak Den njukuk meja.
Nggih. Wis iki. Lah ape mbok terno sa? Ya terno rono lho nggo motor ora gelem. Mantuk nggih. Tekelan, pegangan. Kok nek wong nendi kok kintil ae. Bayani aku. Padahal buke ngono kuwi ya ning omah ngono kuwi ya goleki mama ngono kuwi ae. Muga-muga terang ya, guys. Arep enek acara. Engko nek udan malah terus posisine engko nek cara udan ya iki umpama muga-muga ya aja. Dan terus ape mlangkah rono rene iki to susah, guys. Nek terang kan engko iso ning empere dhisik, iso ning jero omahe dhisik. Kan wong akeh nek syukur nek gelem iso gelem dadi siji ning kene malah alhamdulillah. Jenenge wong akeh. Sing sirapa nyetel TV. Emang tekak melok ning Ngawi. Tekak melok ning Ngawi. Enggak. Hah? Cak aku gak sah aku. Oh numpak mobil kok gak sah. Ae. Emang nyilah meja trimo siji tok, Mas. Jukuk ngene Pak RT siji tok. Loro. Lah iki mejane dhewe siji berarti. Sing di mejane dhewe. Mejane sira tutukan. Ya, iki wis cukup engko. Kalau di ben kae lah. Ya. Iya ya ngono kae ae. Ora rene lah. Lah mbok cengkali ngono. Enggak nek iki ya. Mbok. Lah kene nggo dalan kok. Ben nganu ben rono lah engko nek bar imbuh terus angkek rene ngono. Karena latar alam nama. Iya. Ditoto guys, Pak Sugi wis utang noto-noto ruangan ini. Nganu ya, ngene iki lho, iki lho. Dhuwur nah kuwi. Kuwi ning watu-watu ning jaba akeh. Ngen gak miring. Nah. Kurang sitok. Loh, iki gak digangi ya? Apane? Mejane ya? Heeh. Mbah, Pak Suwi nek nata malah ngono. Lah maksude wonge ben ning jero. Iya, sing bagian kaya awak dhewe kok kan ning jero ne kono. Anu tukang ya ndek maju ngene jane mejem. Kok wonge kok lore sing tukang maksude nduduh-nduduhno iki Mbah sing gak doyan iwak sapi, sing gak seneng pitik potong ngono dadi kene engko ngen enek nggone ngono lho maksude iki. Lah alah sak wong ngene lho. Lah ngono. Kok emang lontonge piye diterno apa dijipuk awake dhewe? Piye? Mang piye? Siji kok. Awak dhewe siji kok. Lontonge awake dhewe dijipuk Mbah Mang. Aku nek kok tidak omongan, Mang. Lah iya, apa nganu? Pesen diterno kok. Diterno biasane ning gone Mbak Tima. Ayo. Sapa? Anu. Sampai. Sampai. Lah gak apa-apa aku kan jiko ya gak apa-apa. Lah iya. Dapat jiko jiko lontong sapa jiko Apa ditelepon ngono wonge? Sapa nomere? Mbak Pur. Ngene maksude Wong kan ngeterno ae kene nek jiko. lah engko tang ngene lho, maksude cara kene ngeter njupuk rono tang kono urung siap, urung mateng. Lah nek ditelepon sik rak mateng purane iki roh. Loh, sama mulih kok ya. Terus karek nganu ngekapi iki engko sing iso sapa? Aku gak iso lho, Mbak. Gak iso aku sing nata ngono kuwi ae. Ana iso engko paling. Ndre iso lah. Mosok ngono ora iso. Iya. Base. Mangan latak kayak gini yo. Heeh. Kene. Lho kok bong? Lah ngono ku lho. Lah kok ki? Ngono. Aku ki anak ketemu belas lho. Lah kok niki apa? Lho nang kene kobong langsung mbok geret. Iya, Lha kok wis mbok pateni? Untuk nyiram sak piro lho Mbak kok katosen. Sik piye buka? Ya wis. Soale beras nganu kok. Lah kok nek sekirane nganu ya kuwi kakno sik cilik ngono ae. Aja mbok andingi atom, aja mbok andingi apa enggak. Kuwi lei lah ngono. Bahaya. Serbet nyalat apa ora? ya Allah.
paling koyo opo iki? Halah wis. Wong jenenge wong pawon iki wis ngono kae. Piye? Kok dinane kanu? Wis ora Heeh. Lho, menune akeh ndek mben kok iki engko simpel. simpel kok ora kon. Trimo. Iya, wis ngene, heeh. Maksudnya sing ngene kan nggawak dhewe lewat. Iya, lek kene ku yo dalan. Mbak saya ndak asing. Gak usah. Gak usah aja benggang wis ngono. Sing ndi? Ora, lah kono ku nek enek wong anggek mlebu ben gak terlalu sempit tenanan. Iki engko lho, kene kok cara mono asem-aseme, engko sing kene garang asem. Lah nek es ki aja dikek. Es jujukan kudune. Lah piye apa kono es-e? Es-e terus kene engko Kan tetep ngombe bisa nah. iya, lah ya maksudnya alah mau terima cara kono ku juga ada es. Kene engko iya. Kene engko Sego. sayur kuwi piring asem-aseme kan ning piring. Terus kok garang aseme ora usah ditelening butuhe engko ben imbuh sing gelem gak gelem iwak sapi kan kuwi. Ngono, terus sing kene engko bagian lontong ambek gorengan kan wis Jajan nang isor. jajane mbah ki engko piye rencana? Nang isor isor. Paling iya mbah engko enek. Tapi wonge wis golek burung paling yo anggek iki engko paling ape. Kok ning randu. Wis ah. Wis karo. Apa mung dijak? Kongko sore paling diterno budane wong iki sing pesen budane Dik. Sing kuwi jajan ngono kuwi. Bungkusan 1000-an kuwi. Lah ngono ya, gen anu. Gen Padang ngono lho. Apa motor-motor ki kek ning empere dhewe kono lah. Engko sing sebelah lor ki nggon mobil. Montore sisih nang ngidul kabeh. Engko mobile teko langsung jujuk rono mesti. Motor loro iki lho. Kuwi engko kek ning empere dhewe kono. Nek seranduk iya. Gumko ya terang, ketok ya terang ya Bapak. Tapi nek ning HP iki jam 2 ki udan nih. Nek ning siaran ning HP, tapi yo alhamdulillah jute ki wis lewat jam 2 yo terang alhamdulillah. Lurah ngono yo wis ngorok sekesuk utuh tak liwati rono rene mung gak is turu ya. Nah, mbah-mbah apa seneng amuk ngono kuwi. Kok lah nek turu ngorok tak ngantek tak video ndra kekelen iki. Kok mbah tas ben jipuk. Wis ben ditoto-toto guys ben rapi. Wes ki kursine jejerno kene misan. Kursine iki lho Mas musisan. Iya jejerno kono misan. Lah kono kok nek dikeki lampet kan iso blas rono. Mumet. Jejerno kidule kono lho, Mbak. Lho, ayo pucuke iki ngidulno lah ngono. Enak jembar. Engko nek wong kan dikeki lampet ngen iso blas rono ya, guys. Kursine kok kono. Kuwi sing lawang kidul kuwi gak ditutup ae lah. Ya kuwi ditutup, karek mung saiki tok rek. Lah ya kok gak nang ditandur. Klopone kok seneng garing. Yang dincepno kok nak urip apa, Mbah? Sesedino kok ngepel pindho. Esuk ngepel, sore ngepel nah ya, guys. Sing tipak bekas kursi mbek meja lho. Gak tau do di anu sikil. Dipel yo angel nek mejane nek kursine.
Ayo, nyilah meja ngene Pak RT iki nganu guys, Mang. Pak Su nganggo montor. Goncekno montor ngene. Iki lontonge iki wis apa dijipuk karo Mbak Ana karo Mbak Yuli iki Mang, komulus. Cek panas guys iki. Sanget. Kok bakul mulus ya guys. Iki piringe wis do siap ning kene. Jane piring ki aja ning kene ya. Piring iki gak ya pisanan kono wae jere. Oh iya, ki engko dienggo telening anu Dik guys. Dienggo telening apa ku? Sing Mbak, asem-asem. sudah. Loh, wis jere. Detas nek mau dimakan gak duduk. Loh, wis diudek tapi gak teko ngisor paling. Kayak lontongnya barang dijipuk. Sing ana wis tuku es. Njipuk es batu kristal wis ambek Yuli. Wis. Lah apa engko karek ngenteni es kuwi? Anu apa tanya suruh belum sepiro mimpi enggak? Di jejer-jejer sik ngono. Ya ya, engko selak wengi. Ini terus lontong. Enggak, segane sing maju. Segane sing maju kok lontongnya gak ketok. Besok nek iki ngene, nek iki Guys, persiapan lho guys, dikate ramene sok kok ngene iki lho wong telu padahal mempersiapkan iki lho wis. Kok karek ngekeki kuah, karek ngekeki sendok, iki karek ngenteni sate. Sate niki anak lanang yo do mantuk, apa kok leren bakar apa piye ngono lho kok suwe men. Jemang sedelok kok. Iki lampete dhewe mbok goreng iku. Mungkin iki bulan makan. Ngapi sedhe pelayan nek tiba. Iki sendoke kan dikek misan apa ben mek dhewe ngono kok. Iki dikek misan. ya wis terus gantian aja mulai kabeh nek sing kene. Anu, manasin nah iki wong ngene yo. Corona. Apa gak yo adem. Ayo saiki corona lah. Manas kok kono. Oke. Ya panas masing-masing. Ini kok yo panas. Ya tinggal. Tange kok enek lho nang iki. Wes ya, aku karo di sampung kok sore nek. Kopi. Guys. Gurih-gurih aja. Guri-guri malah manakeh. Bisa tamu kloter kedua. Sik gak manakeh. Ah, Pak Sundayani. Ini ra nyontek bojone ngono mbah piye. Tu nyocong bojone iki guys iki piye cek. Oh alah. Ora wong raine ku mut-mut iki. Tisu ning kene, Mbak. Aku mbah nyinggahno tisu kae lho. Oke, tenaga nih. Dinda gek mantuk tadarus guys jam 10. Gek mantuk kae nggone anak lanang iki cek rame kok. Wong tandak Pak Diponco iki cek do ning kene, Pak Amang. Ndang rupane nanti coba.
Guys, alhamdulillah nggih acaranya berjalan dengan lancar. Pokoke nggih alhamdulillahirabbil alamin. Iki wis jam 10, guys. Dhisik mang cara mono ya bener wis bar disai-sai tapi yo panggah enek ya guys. Mang karek aku mbek Ana kok yo sembuh lah. Tumpuk-tumpukno kae iki jek enek Cek entuk ae. lah yo jek enek Pak Diponco sak bolo-bolone Pak Amang cek duning kene cek rame. Dadine iki dhisik mantuk dhisik ngurusi HP ngono lho guys, timbangane kono wis beres kabeh, wis tak sapokno mburi sampai walah pokoke resik kabeh. Sesuk iki cek dilanjut, maksudnya cek do diwangi. Yo gak nganu dhewe, gak dhisik dhewe. Lah engko Pak Su cek ditanggungan ngeterno mejane Pak RT barang, meja lingkungan maksudnya guys. Tapi kan ndakoke mirip Pak RT. Yes, piye yo guys, nek jenenge anak lanang kuwi duwe penggian guys. Iki dhisik yo tetep mbah piye-piyene yo tetep melok. Piye yo guys, yo wis kaya pegane dhisik dhewe ngono lho. Maksudnya iki ora tek kuwi pas pegane kono terus dhisik gak ngewangi gak yo gak dek anu guys. Maksudnya iki wong isaku mbantu yo tenaga ya nah. Maksudnya nek kon bantu jajan, kon bantu apa iki dhisik iki gak tau guys. Lah nek dhisik duwe hajat apa, dihajat apa ki malah sing kono numbasno buah, numbasno malah sembuh pokoke lah. Wis ngono kae, tapi dhisik iki cuma yo ngrewangi tenaga. Makan enek nggih sing komen. Piye yo, intine iki cara ngono kok perintah-perintah ning wong tuwek. Maksudnya iki aja mau perintah dhisik, pas dhisik iki dibayar. Kuwi anak-anak iki sama sekali tidak nyuruh, guys. Iki kok pikirane dhisik dhewe, tukul atine dhisik dhewe. Aku ki ngrumangsani yo, apa-apa ki cara ngono kok aku nek Mbak Ana, kabeh keluargane dhisik. Kabeh keluarga iki cara ngono Mas Lalimantan ki nek ambek keluargane dhisik gak duwe nggo heman, ngeweki apa ya wis breweh. Tek kuwi berupa barang, tek kuwi berupa uang nggih, nyangoni Dinda kuwi yo gak segan-segan nyangoni ya seminggu pisan, seminggu ping pindho. Dadine kono lah yo gak duwe eman-eman karo dhisik, guys. Lah dhisik terus balesku ki apa mikirku. Yo is aku bales tenaga ya tenaga. Lah aku apa kuwi nganune iki lho, guys, ngundangi tangga teparo ki digoleki ndek esuk kok. Aku kan gak ngomong. Butuhku ki bar subuhan mangkat. Dadine dheke malah goleki aku ning anu. Lah dhisik ki nendi ngono kan dheke yo gak ngakon. Lah kuwi kok tukul pikiranku dhewe. Aku bantu nek gak nang tak omongi ngene-ngene kok dheke terus jagakno dheke iki terus apan. Mergo antara ki mendadak yo, guys. Urung mikir engko ning pasar urung apa lah nek gak tak bantu ngono. Engko dheke tetep mbah piye-piyene tetep yo ngono kae lah yo wong undang-undang wong sak anu ku yo akeh lho guys. Lah kuwi pikiranku dhewe mulai ndek sore bar buka, bar magrib ki dhisik nyicil, entuk 7 omah, entuk 8 omah wis, terus keterak traweh, bar traweh tak tutupno neh, terus bar subuh tak tutupno neh lho guys. Lah kuwi nek cara bocah-bocah sing ngandani malah kuwi engko setengah hari mbah nganu mbah ora. Ngono dadine kuwi gak nek terus pas dhisik iki dibayar terus diperintah saenake wong tuwek kok. Aja kok sok merintah wong tuwek Mas ngono. Dhisik kan wong tuwa lho. Jane iki anak-anak iki sama sekali gak nyuruh yo. Lur ngono lho. Iki kan inisiatif dhisik dhewe yo ngesakno. Ibarate kuwi ngono yo piye yo? Karo sapa le? Gak maksudnya ngene lho guys, nek turan panganan yo ning sono, parake yo ning dhisik. Dadine yo cara pegane anak-anak duwe tujuan ngene-ngene yo desa tetep melok. Wong ibarate aku ilang pake, ilang mboke yo dadi pake, dadi mboke, guys. Wis gak enek. Maksudnya gak enek ilange, ape ning ndi parake ngono, guys. Nek mikire desa kan tak nggo seduluran, yo tak rangkul kaya anakku dhewe, kaya yo wis Pak Su barang kuwi nek cara murah bayaran ngono gak yo wis dek ben-bene mulai ket gak iki ae guys, ket mulai buruk kabeh dikeki omah kuwi nek ngewangi yo sedina-sedina melok ngeleri buruk kuwi. Ngono kuwi yo gak tek terus mikir aku ben dibayar apa yo wis gak. Pokoke butuhe yo
dinggo seduluran. Dinggo ngono lho guys, maksud iki wong jenenge ambek tangga maune kan ya kaya tangga ya guys. Lah saiki dadi kaya anak lanang. Dadi ya do saling menghargai, saling menghormati ngono ku lho. Ora nek dhisik yo gak mikir pah aku tak niwangi ngene cah aku ben dibayar ngono kuwi aku gak duwe pikiran teko kuwi guys. Lah nek mikir ngono mendino tak penggeano tak candak. Lah aku anggere rono yo nyapu isah-isah ki mesti apa yo mentolo. Kadang 2 dino 3 dino gak tak parani ngono ki dhewe kepikiran kok. Maksud iki lah nek ora tak sapokno cah-cah ngono. Dadine dhewe yo kepikiran. Makane aku Mbak Komon cukup motor kleru guys. Kleru motore Pak Sutigo. Kleru. Lah ora tak ngerti. Ora apa-apa wong. Mbok gawa ngulon ki lho ya ning ndi parake yo ning jero. Ning jero ae kok. Alah ya. Mbah ya guys sing penting wong kono duwe kajat ngene iki cara bar yo. Dhisik yo melok plong, yo melok ayem. Sing dijak rundingan sapa Ngloyang Mlayu ya panggah dhisik. Lah ya sapa neh. Nek gak cara nek penggian ngene-ngene ya wis gak sah ngiri dhisik ya wis rasah merintah gak sah ngakon. Engko terus duwe rencana ngene ape duwe hajat ngene Pak Suki sing bagian apa, dhisik bagian apa dadi wis duwe nganu dhewe guys. Anak-anakku sing bagian metu nganuni kekurangane apa lah sing Pak Su karo Mbah Pomo sing bagian nang omah karo dhisik. Engko yo Mbak Ana yo ngono bengi tak telepon iki iso ora iso pokoke yo rene. Lah piye yo guys nek cara ngono nek enek panganan enek apa ae kecipratan sing ape mangan sapa yo ning diparake. Otek terus dhisik iki duwe pemikiran aku tak ngiwangi ngene cah aku ben dibayar ngono kuwi wis gak duwe pikiran ngono kuwi guys tenan. Sumpah demi Allah nek dhisik duwe pikiran ngono kuwi ya ora. Pokoke lillahi taala ya wis pasrah ngono lho. Aku ngiwangi iki ikhlas. Maksud iki wong aku cara menawa ngiwangi iki ya mikirku malah ngene guys, anakku iki bendina disangoni. Tur nek cara enek panganan apa, Pak Su ki gak keri, ya jajan do ditukokno. Ya wis ngono kuwi mikirku. Aku nyandakno penggean isaku ya bales tenaga, ya wis ngono kuwi guys. Kono ki tek wong cara menawa ape merintah aku lho guys, ape merintah aku kira-kira ki kok nganu kuwi nganggo sepurane kok. Sepurane ya jenengan tak repoti. Lho ngono ki malah tak seneni, wis ndang ngomong ah Mas. Repoti apa lah nek aku iso ya tak tandangane, lah nek gak iso ya tak selehno. Aku yo ngono iki guyon. Aku pengen cara ngono pengen ngene. Sampeyan tak repoti gelem deh ya Allah wong pengen cara ibarate pengen mangan sambel apa ngono pe kongkon piye cek leren sepurane ngono kok guys Mas Angop ora terus angger-angger walah perintah deh aku ngene deh kowe tak ngono deh iki gak pernah kata-kata iki jarang guys pokoke ya wis cara ngono kok kemauane anak-anak ki ngene saurunge dikongkon ki dhisik wis ngerti ngono lho lha jenenge urip pirang-pirang tahun awor ki tetep piye yo karaktere bocah ki piye sifate bocah piye dhisik wis ngerteni ngono lho guys dadi tanpa disuruh dhisik wis ngerti ngono lho aja nyalahno anak-anak maksudnya pas dhisik dibayar kok ngokon-ngokon wong tuwek lah ngono kuwi jane iki anak-anak sama sekali enggak nyuruh sama dhisik kuwi jane yo pikirane dhisik iki ngono guys bantu pokoke saling bantu dadi yo ben cukup ngono lho acarane kan mendadak dadi ya wis sapa meneh ngono guys nek gak dhisik lha iki sesuk ya rewang maksude kaya nata-nata piring apa balekno rene iki ya tetep cek diwangi Bu RT ya cek diwangi Mbak Yuli ngusungi piring 140 iki ya gak sithik guys ya akeh ya tetep sesuk diwangi nata-nata neh yo guys pokoke yo iki mang yo dhisik yo gak anu ya guys cuma meluruskan komentare ibu-ibu melu kan ngen gak do salah paham ngono lho guys dadi yo ora terus menyalahkan anak-anak kuwi kan karepe dhisik dhewe kemauannya dhisik dhewe ngono lho guys dadi aja sekaligus mojokno kesalahane anak-anak ngono lah ape perintah kuwi sungkan guys tenan ora tau nek jenenge dhisik iki diperintah meskipun dhisik dibayar ngono kae lah lho cek ning ngono kuwi arep ngongkon kuwi cek nganggo ngrongga mranggu cek nganggo sepurane kok
tenan iki nek bocah-bocah kuwi aten-atenane nayo cuma kok piye ya sing gak iso nganu tarah ya piye ya jenenge wong akeh ya guys. Nek dhisik ya nganunan mbek sapa iki iso kabeh nek dhisik. Sing penting awake dhewe kuwi rendah hati. Ambek sapa wong galake kaya apa ki nek awake dhewe rendah hati kuwi guys ya dadi rukun. Wong ngalah swara ae kan gak apa-apa. Ya wong menang swara kuwi ora nek wong bayar. Sing penting kan rendah hati. Piye ya nah nek ngarani piye niki? Dadi awake dhewe niki piye? Alah koyo jadi diri sendiri ngono ki lho guys. Wong ngalah sak untara kok. Ngalah ora kalah ning ngalah swara sekecap. Cara menang apa sing pengen bayar sapa guys? Ya kene. Ora entuk apa-apa, malah entuke paido. Wong nek menang-menangan swara jeder-jeder ki ora duwe bolo guys njaba. Mending wong wis rendah hati. Kok dadi rono apik, rene apik ngono nggih. Dene sing mangkel ya wis monggo. Pasrahno karo sing kuwasa. Ngono nggih. Wis ngono ae, cukup sekian dan terima kasih konten-kontene DC wis selalu disupport, selalu didukung. Pokoknya bolak-balik matur suwun, DC gak iso mbales apa-apa guys, cuma bisa mendoakan yang terbaik buat semua family online dimanapun panjenengan berada nggih, tanpa terkecuali. Semoga diparingi sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine. Ngono ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.